tedas karo pituture Gusti Allah Rasulullah. Ati duwe rasa demen. Krungu duwe bocah demen. Mergo akal ati lagono. Larang ngono. Salah. Duwe ngono. Itu. Lha pancen modale ya ora titik. Lah jarang sing nurut aturan mbah pipinau agama. Lawang wis genah rukun Islam 5. Sing dhisik apa? Syahadat lah. Iki lho. Marifat nek Gusti Allah. Nggih. Ning tiang-tiang pemahamane maca kalimah syahadat nyumpun ngoten lho. Ya butuhmu maca wae lek ora cukup maca ngono. Apa ae Ngunekne, lek maca kan paham. Namung ngunekne. Lek maca kan paham kali sing diwaca. Ngoten lho, nggih lho. Ngunek wae. Muni wae den kok. Nggih, lah nggih ngunek. Lha muni wae. Lho, ya apa ora? Namung ngunekne ngoten lho. Lah kedahe niku kan ngonekne, nggih lho. Terus paham kalih sing dionekne, ngoten lho. Mergo enek sing dionekne kan ngoten. Lho. Lafal ki lepean. Nggih. Lepeh cara lepeh apa? Roe ati. Lah wesne kuwi ati ro terus tak tokne unine ngene. Ngono. Lah kana turu kubur ora ana apa-apa kok kene muni lho. Kondi. Nerokne naungan. Ngoten. Mergo taklid ning mboten paham ngoten lho. Dadi ngoten. Lala ngono sa utawa cukup. Ya sing ngono kok wong bisu tok. Nggih. Hah? Nggih. Susah. Lho iya apa ora? Nasib wong bisu susah carane ngono. Bisu. Nggih. Jadi kan lek namung muni gitu. Ning ora paham kalih sing donekne. Niki wau kan nggih namung gremeng niku wau. Utawa muni tok, mboten sambung ngoten lho, kalih ati. Lho, aneh. Lek omong biasa enek sing diomongne. Nggih. Bareng ndane agama kok ora piye ta iki? Mergane mboten dingerteni. Eruwe niku mboten ditenakne ngoten lho. Mboten ngampi duk ngoten lho, mergane ngoten namung ngonekne tok terus ya ora duwe butuh pengen paham ngoten lho. Sing penting muni namung ngoten. Rumasane pun cukup. Muni tok niku pun cukup ngoten lho. Wis pun pol-polan ngoten. Dadi apal unine mawon niku pun apal niku pun wis duk ngoten lho. Mboten diterusne. Iki artine piye? Ya terus maknane piye terus maksudnya penganggone neng piye ngono kan mboten diterusne mergane. Lek paham kan eri ngertos
kangge piye, ben piye ngoten kan. Berarti kan pinter kan ngoten nah. Intine lha memang sing kathah niku bodoh. Pokok wis muni ya wis, apal wis mboten diterusne. Iki maksude piye terus dingge piye nggih apa kan ngoten kudune. Mergo ya ora enek pembahasan ngoten niku. Mergo napa? Gurune ya ngono kuwi ngoten lho. Akhire niki namung ngetutne. Ngetut mburi sing ngulang ngoten lho. Asline ngoten. Ning sing aneh niki ya pancen ya ora padha ora takok. Wae lek ora aruh kan digenahne. Mergo mboten. Dadi pada kabeh padha turu kubute kabeh ngoten lho. Lah sampeyan upamane butuh telo. Lha apa syukur jeneng telo. Ya lek paham milih. Lek paham jenise telo sing piye. Nek lek dereng paham apa iso milih kan ngoten. Sing penting telo malih ngoten. Jadi bojo ae berarti telo jenenge. Nggih. Ngares ae berarti telo. Telo nggih. Bener. Bisa medhu berarti telo. Nggih. Terus sampean butuh telo. Ya wis nyandae. Nggih, sing penting telo. Lah ora. Nek lek paham kan milih. Kualitasé kan ngoten. Kok milih mergo tak ngene eneng kuwi. Lah nggih mergo paham. Oh. Lek mboten paham kan syukur telo. Oh, telo. Nggih. Sing penting kan paham niku asline. Mengki lek pun paham terus malih ngerti kegunaane kan genah kan ngoten. Dadi sing diunekne la ilaha illallah kuwi ya jarang wong paham. Nggih. Jarang wong ngeroh. Nggih. Sing kathah namung apal unine lafate niku. Ning mboten paham ngoten. Dadi apal jenenge, ning mboten apal karo sing dijenengne ora roh. Intine ngoten. Dadi namung apal jenenge. Ning urung roh sing dijenengne ngoten lho. Teng mriku. Lah kudune kan goleki sing dijenengne ngoten lho. Lah ya kuwi ngomong biasa ya ngono. Nggih. Ora roh apa iso omong to. Wong celok-celok kaya ning dicelok tesan. Nggih. Kaya roh dhisik. Kedahe ngoten. Terus nyelok, ha? Nggih. Kudune ngoten. Roh dhisik nyelok. Nggih, makane lek napa niku masya umure akeh. Sangke mboten paham. Dadi panggah bocah cilik mawon ngoten lho. Mek gur apal jenenge tok, ya ngonekne jeneng niku wau. Ning sing dijenengne panggah mboten semerep. Ning ya ora niat goleki ngoten lho. Ngoten mriku, ngoten lho. Enenge wong ora ibadah. Mergo ndak roh karo pangerane jane kuwi jane. Nggih. Upama roh ndak mungkin. Nggih. Orang ibadah ki ora mungkin. Kendel kuwi ya rene lho. Ya apa kendel wani tenan. Mergo wis siap tenan peralatane. Nggih.
Kita ya kendel tenan. Mergo apa? Sange daruh jawane. Nekat. Ora Ora roh di sange nekatne daruh jawane. lagi. Wis merem dipet kok ngoten e. Orang percayane dibuktekne karo Gusti Allah. Nunggone wong nazak padha karo wong delok wedhus belah. Belah, iya. Padha para. Padha. Lah ya padha wis. Sange daruh jawane. Ngene ngosek. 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 Wong ngosek nambani malah digucek kok. Gudali tangane kan Anu wonten sing ngosek niku munine panas, dikipasi. Dikipasi. Wonten kula semarang wonten. Panas dikipasi kon ngipasi. Panas. Ngene. Ngoten. Kaya upama roh ngono kuwi ya. Pribadine sing roh kuwi dhewe atine ya ngecas kok. Nggih. Aku sok piye ngono. Kula nyemerpi niku mergo tepang sae gitu. Menika kula pijeti sikile. Ya sak uni-unine muni napa ngoten niku. Ngoten niku sirep. Mboten ngosek malih gitu. Terus meneng terus turu ngorok malian, malih ngorok wonten malian. Grok ngoten malih ngoten. Monane ngoten. Ngoten niku. Aku ngaweruhi wong nazak dadi mati sing luar biasa. Cara diomongne kaya siji nalika daturo ada ceparo bengok karo lungguh. Woi, Nyeluk. lungguh ngene lek. Oh. Oke. Kaya wedi ya kaget. Kok waro-waro tangi. Kaya lho. Luwih kaya nah. Nang badu samsala. Nggih. Ora jerae kuwi lagu lho. Nggih. Medhep. Ya. Lah nyekel mik nang emper. Lah mikul nang kono iki lha kena to. Kena. Ning aneh. Wong kabeh kuwi. Perhatiane kan ono. Cita ana sing roh kleyange kuwi. Ya. Sing mikul ya ndak krasa. Dileh. Enak sing ngeleh. Lha ya kaya kuwi lek miturut umume wong ngono. Nek nyata. Nggih. Kaya ngono. Dadi intine lek kurang ajare nemen. Nalika uripe kuwi engko seksane ya nemen nganti manungsa didudohi. Nggih. Oh ya ngono. Nggih.